Halo sedulur kabeh, iki aku saiki ana ing Pucang Anom iki lur. Pucang Anom iki mlebu Kapanewon Rongkop Gunung Kidul. Iki aku ana ing petilasan Mbah Watu Melik. Iki nek menurut cerita wong-wong sekitar kene, iki petilasan iki ana cerita sing unik lur. Ya iki diyakini masyarakat sekitar kene. Dadi Mbah Watu Melik kuwi petilasan kuwi ana watune. Lah watu kuwi iki ora sembarang iso junjung lho. Dadi watu kuwi watu sing unik. Dadi arepa cilik kae abot. Iki baru wae dibangun tempate kene iki lur. Dadi iki ningo dalan iki rung dikeki isen-isen. Nah, kene iki sing jenenge situs Mbah Watu Melik. Assalamualaikum. Iki kene iki bar dibangun iki lur. Nah, menurut cerita rakyat sekitar kene iki, umpama iso do ngangkat watu iki, ya mungkin ana juru kuncine ya lur. Dadi watu iki nek iso ana le ngangkat kuwi iki katane kuwi iki segala sing dikarepke kuwi terkabul. Ya mungkin kuwi karena izin Allah lan dadi wis suci ngono ya lur awake. Dadi ora sembarang wong kuwi iso ngangkat. Nah iki ana ning kene iki ana tempat dinggo wudu karo ana kendil kuwi. Iki mungkin sadurunge ritual iki mungkin kon bersuci dulu. Nah iki tempate kene iki. Daerah kene iki kiwa tengen iki diapit gunung iki lho. Dadi gunung-gunung kuwi nang kene iki akeh. Ketok kabeh gunung lor kidul. Nah, sekitare kene iki lahan pertanian sing sangat subur. Nah, kene iki lho dadi iki Watu Melike ya iki semene iki. Watune ya lumayan gedhe lah. Tapi ora sembarangan wong iso ngangkat. Ya mungkin karena izin Allah ya lur. Dadi semua iki karena kehendaknya. Iki biasane ya ana wong sing do rene nyoba arep ngangkat iki lur. Tapi saiki kahanane iki sepi kene ra enek wong. Dadi aku pas rene iki ra enek wong. Ya muga-muga cerita ngene iki nambahi keimanan kita lur. Dadi segala sesuatunya kuwi nek atas izin Allah kuwi ya apa wae iso terkabul. Dadi umpama panjenengan rene iki kepengin ngangkat kuwi ya mungkin nek atas izin Allah kuwi batu ki ya iso terangkat. Karena kabeh kuwi mau ya saka izine Gusti Allah. Oke lur, cerita petilasan Mbah Watu Melik cukup semene ya lur. Saka Rongkop Pucang Anom Rongkop Gunung Kidul ngaturke matur nuwun.